Surayudhawana Sura Laras Deva Saud Sisa tandanya cinta Surayudhawana Sura Laras yo ya Yeah.
yo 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 Ya ya ơi Dứa kim ngân thế à alo se alo se dikol suka di entol alo se senenge banget orang bisa ngumpul ya ơi ya kembang yo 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 ala yo ơi ah kebranan jroning atiku alikane alikane pisanan ketemu iya dasar kenyok kang sulistyo saksono wicaksono lan lepgo karyo kebranan salah yo ya lo ya jroning batin tuwa rasa tresno tansaya ngrembaka rino lawan wengi sliramu tak hati-hati wong ayu tak impi Sela ana tresno sakjroning jroning atiku ali
nalikane pisanan ketemu sayang dasar wanita Sulistyo wicaksana lan ledor ing karya kebranan salah bawamu nyoto lantip posisi wicara saya wiraka serta wirama nyoto tika priyoga semata jroning batin tuwa rasa tresna sansaya Bro, ya, yuk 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 Bento kelawan wengi ati wong ayu tak impi saka sorot ing netramu yen rasela sajroning batinku ralumut panggraitanku ana tresno sajroning batinku Yo, lo, go, ulah, ya, oh, yuk sa, lo ay sayo ya ya ay ya ay yo, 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 yo Saranan sarane saratesi Darapei sing iring para menteri Srek-srek nong sarane turut lurung ketebuk krincing ketebuk krincing perok ketebuk jejer Ayo Mas Irfan. yen nyawang salat bawane rina wengi tansah lakoni Kalau ngidul kawanane gendul kawa-kawa gandelane ati gowong maneh kang taat ati kan madagi
buta tan ketaman asmara juwita Pak Wardi Bathara asmara hoke Kama Jaya Mati burung Yo. aku lilo Nyos. Nyos. Labuh tresno Ya. Surayudawana. Hey! Iya. Iya. Kalau Salah bawani. Mino mengimas Wangi tanasa milang koni. Ayo Dadi kantilane dadi. rembulan wis gadari Kang madangi amat janji pedendrut ing ati Sangang sasi muncul 10 dino katresnanku kan sejati dong wong manis kan taati ati saumpama leganono gunku nadan roto kanggo tangga lara brontomas tan ketaman asmara gurita Dewi Rati iyo ilo ya hop ya lo ai saya ayo yo lo ya ya
godhonge telo ijo godhonge telo kuning-kuning kelompok gading ora nyono ora ira jebul kae ana sing nyanding mas urung ngombe di rondo esek-esek esek-esek sekul he oh he oh he oh he ơi Ijo aja diuncui, ijo aja diuncui, wong sing ngomong ra-ra-ra, sing duwe bojo ayo dirusui, tukang ngikik dan jebul isih bujang. lurik-lurik ulane sapa lurik-lurik ulane sapa dase cilik buntute dawa yen ngelirik sing kira-kira jarem bisma iki ora duda he oh he oi he oh he oi pakane BR Pak au takara he oh he oi he oh he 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 oh he oh he oh Abang maneh ora luntura, ya yo abang maneh ora luntura, wong sing ijo lunture putih, bujang maneh ora kluyura, sing duwe bojo ra tau mulih. Nginep anggere ra mulih wae. kanca ayo kanca ayo kanca kanca sing prasaja ayo bangun desa he he oh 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 he aha oh he aha oh Kanca ayo kanca, kanca den prayitna padha preniya, ayo mubeng desa. Kanca ayo kanca, ayo kanca ayo kanca, ganti-ganti kanca preniya, ayo bangun Yo, yo, yo. desa. oh eh oh oh aha ơi he oh he oh he oh he oh he oh he oh ayo kanca kanca ayo kanca kanca sing prayitna ayo mubeng desa ayo kanca
tepuk timbang gunang gede pepindalan. Heo, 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 ya ya, Yo, heo, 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 yo manjora rejo. ayo yo, ya. Saya tanda. Mos katon kesenian Jawi Mas, pasugatan seni jadilan Purwo Madya Mas lan Wusana mugi mangkiya basuki. Luki. Ayo Mas Luki. Ingkang kosong kumalungkung suwarane kendang riyel ketipung imbal punang bende pepindalan. Heo, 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 Yo, Padusono, Sedaya manjor basuki. heo, heo, Apa Eleonora? Asas Au Takara. Ya, Sumandang ingkang kosong gumalungkung suwarane kendang riyel ketipung gimbal gunang bende pepindalan. Rampung. ya. Iya. Yang mana? Iya. Serep-serep ing sidhem pasewakan sesaji ingkang jangkep hangrasuk sang bapa kagliwer-gliwer donga panjuru donga kang tumuju dhateng Gusti wardaning ilahi ingkang hambabar ketawanging puspa warna ingkang jangkep jinangkep
Sekar Kenongo, Kanthil Mawar uga melati. Sarana Pratandha, Hangambar Aruming, Dedonga, Kang Kidung Tolak Balak. Yen asalmu saka wetan Balya mengetan, yen asalmu saka kidul Balya mengidul, yen asalmu saka lemah Balya ning lemah. Kiblat papat 5 pancer. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar. Mugi tansah manggiya rahayu. Mugi tansah manggiya rahayu. Yo. Yo. Lah. Oh, lah. Aduh sang yai anggrane tata sesaji Kanggo srana yenira asok paminta memuja saking yang pilu dosang popo kanggo srana yen ira asok pamuja meminta nugroh saking yang Inabulno kenira
gedhe panjangka pinatumo berkah basuki Yuwon. kang becik gatite kang Allah bakal ketara sesati Rahayu Surayuda wana tetep jaya. Woi, yo. Perhatian. J, menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun keplokipun. Sebelah sini tepuk tangannya mana dong? Yang sebelah tengah, Ah, sebelah tengah. Sebelah depan. Sisih tengen. Nah, alah ora kompak sisih tengen. Nah, wis ngantek kodoro dikeploki. Mas Jarot, Dalem. aku ki gumun lho. Lah ngopo? Semene mbane namat kene tok. Oh alah ndelogok. Tontonanmu ki nang kene Nur. Aku ya gumun Nur wong semene mbane do madepe ngulon kabeh. Ngulon apa ngandike? Pak Wardi. Ya, Lama kita. Benisen sik. Madhep endi kono? Pak, mriku meniku pundi, Pak? Idul. Kilen, Pak. Wong ketarane ra tau salat. Ngendi kono? Nika kilen. Cedake ngendi? Cedake kidul. Lah ya bener ta. Oh, cedake kidul to, Pak? Lah iya. Kidul kae apa manobala dewa. Pangkanane apa onde Jawa. Ayo para kanca taat mring agama luwe sampurna yen berjamaah. Apik iki malah gini apik. Apik kula ki kan MC Mahal. Mas Jarot, Mbak Nurli. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh menika ingkang lenggah Bapak Rois, Bapak saking Banser, Bapak RT, Bapak RW, tokoh masyarakat sak pedusunan Kamal. Nun sewu iki entuk saka ngono diwaca kok aku ora pas nek maca nggih. Terima kasih, ucapan terima kasih. Kusik Rot. Pak Wardi wingi jukuk gula karo teh rong dibayar. Gusti Terima Allah Mas kasih. Edi. Tulisan Mas Edi. Terima kasih kepada log panggilan ya sudah dihapus. Ora diwaca to Pak iki sing log panggilan sudah dihapus. Oh, ora to Mas, ora diwaca. Oke. Ya, menika ngaturaken matur sembah nuwun dumateng support acara. Yang pertama Bapak, Nggih. menika wonten Heri Nugroho SS. Bapak Heri. Oh, Bapak. Nggih. Oh, menika Wonten tesih. pundi, Dan piyambak? niki le nulis kula setani tesih nem, Pak. Ya menika Oh, dereng Bapak. rawuh ya. Endi Pak Heri? Bapak Heri Dereng kang rawuh. pundi? Oh, dereng rawuh. Oh, Dereng iya. rawuh Bapak Heri. Menika wonten Freenet. Di Mas Frinet, di Mas Freenet Frinet. ada enggak? Oh, diwakilke aku Nur. Yang ketiga Bapak Tirto Nugroho. Yang keempat Nevan Audio Sound System atur sembah Matur nuwun. sembah Nevan. nuwun, nggih. Yang ke Jirolu Patmo, Nos Event Organizer dan juga warga masyarakat Kamal. Tepuk tangan. Mas Jarot Halo. wonten ing dalu menika Nggih. tanggap warsa. Nggih. Ulang tahun Angka kaping pinten, Pak? 17. Oh, 17. Jadilan Sura Yudawana. Dadi aku ki ketok tuwa banget. Berarti pun ning sepuh kene. nggih, Pak. Pun nggih. Kula dereng lahir niki pun ngrembaka. Nggih. Ngaturaken Nggih. matur sembah nuwun Kakung, derek ajaran anggenipun kula kiprah nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Kok. Napa, Pak? Napa-napa purun nek Derek kula. ndedonga nggih, Pak. Nggih. Mugi-mugi Ah. kagem Sura Yudawana menika mengeti tanggap warsa kaping 17 mugi-mugi sansaya ngrembaka. Amin. Anggenipun damel komunitas saged kompak.
dados tulodo kesenian wonten ing Kamalan sak kiwa tengenipun. Amin. Mas Gitu. Jarot, Muga-muga Pak sindene Wardi. tetep iki. Kok sik tak takon. Nggih. Jadilan paling apik ngendi? Surayudawana. Mergane Ngejak ngajak aku awak karo dhewe. kowe. Terus, ya. Terus dagelane nuli ket ngantek wungkuk ngono kuwi. So ketebake topan iki. Gembala si gembala. Pokoknya tetap bertiga. Bertiga. Menika wonten pengumuman. Apalagi Nah, Binjang tanggal 8 Januari Surayudawana beber malih pentas malih wonten tlatah Kamal RT pinten? Ke RT kalih. Walah. Oh ketoke nganggo sapa ngono nek kene. ngapunten Mas kula mboten saged derek. Ora apa-apa sing penting kowe ketut. HPL. Nggih. Oh HPL. Nurli HPL. Nurli Pak. Nurli HPL. Nggih, monggo Lagi telung sasi kon HP. para pamirsa Sutresna Budaya ampun kesupen Binjang tanggal 8 Surayudawana beber malih utawi pentas malih wonten tlatah RT kalih Dusun Kamal. Nggih matur nuwun tasih anu iki laris. Muga-muga taun sing arep sesuk niku saya laris. Amin. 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 Besok ngajak Mas Jarot. Aduh. Ya, ngajak ngarit. Oh, tidak meong. Apaan tuh? Pak nyanyi yuk, Pak. Ya, ayo. Zee, lagunya apa dari teman-teman? Boleh, boleh. Mangu. Oh ya, ya boleh, monggo. Surayudawana, sikat Ya. yo. Sikat Mas. Mas Kumambang. Kapenen di Mbak. Iki. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Mbak. Weh, apik ora ketemu to. Alah, lho isih karo mbak wedok aku. Lho, ngono ginu-ginu tak jak terus iki. Lah, heeh. Ya. Aku ngenteni nang kampung. Walah ya apik. Ya ngenteni. Apa? Aku Mbak Wardi. Heeh, lha iki Mbak sapa iki? Mbak Permadi. Sugih rawe to. Ah iya. Sugih tetene. Tak jalojo citra janji sliramu wong ayu marang ati among sira dadi ati rino wengi aku tansah kaget teni sikat yo Mas Jarot, Halo. untuk pengudang Mbak Nurli ki apik lho. lah pripun Pak Ayu wong ayu terus Lencer kuning. Aku yo ngene, Gusti. Mbak ya. Nurli niku sanes lencer kuning, Lah, Pak. piye? Lencer sembagi. Wih. Nggih to, Bu, leres to, Bu? Nah, Saiki sing blenjani janji sapa? Janjian nganggo ireng Nah, nggo aku nganggo ireng lho. nek ngene iki bayarane beda dhewe. 150 tekan jonge. Iya. Ya ora nesu ngono kuwi. Rene ora nesu, rene. Rene yo Kuwi kan zaman berjuang, Mbak. kaya kaping gunung. Kuwi kan zaman berjuang. Mbak Nurli, dalu menika kerawan Mbah Permadi rawuh. Permadi. Engkang pundi Yang menika? Permadi. Apa kuwi
Lagi alam-alaman. Lagi arisan idete cah. Heeh. Lagi Nur, alam-alaman. Arisan idete dasa Wisma. Pokoknya saya kenali Admine Jebro piye to jenengan ki Oh, haduh. alah. Aku Kamu. ketua LPMP, Mas. Nek Nurli niku ketua BMKG. Apa kuwi? Badan Meteorologi Bencana kae lho, Des. Aki kata kara. Ayo. Ayo dibacoke. Cindingane, Mas. Kledang kae teko pranyata jagine kata mitra Jatah citra welut bisa saumpama ampun lali kalih kula. Surayudawana, Nurli CH ada Pak Wardi Jarat Bisma. sikat yo Yo. Neman profesional audiovisual. gedangmu tugel. Hei hiya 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 asik. aku ngenteni kamu kaya ngenteni mujune wahyu janjimu tansah sumipen jroning kalbu joku sumo bapu satu Sikado Tak jelocok Hei citra Iyo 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 Sikat yo Pak Mardi yo Goyang Nuli goyang yo Goyang Yo ganti Ha-oh he Pain Ini Pak Wardi. Pain Dun. Pain Pak Mardi pain Ayo ganti kowe Nur Nur besengek Nur ki apa to tegese Nurli itu apa? Cahaya. Nur kuwi Cahaya. li Sak ketemu nih. berarti cahaya sak ketemune nek wedok Kae. nek lanang Kae. walah oh ngono Breng breng. ana penyanyi kok kebiyen ya tetep ajeg lho seneng tenan aku Awake. cerit ayo Yo bacoke digongke. Sapa sing tarian ki? kowe Oh aku nek ya. lu mau kono kuwi ayo bacoke Sepiro Mas Wisnu? Sakmene iki maki. Bu. kuwi nu jejelono wilah kuwi nu Kledang kae teko pranyata janjine jangan citra Welut bisa saumpama ojo lali kalih kula. Yo. Dudut pokok siji. Yo. Yo Bali yo.
Yo. Kontur. Oh. Ya. Yo, bridul, bridul. Ayo Mbak Bridul. Yo, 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 yo. Oh, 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 so. Coba, coba melempar manggis, manggisku lempar, manggaku dapat. Ku coba, coba melamar gadis, gadisku lamar, jandaku dapat. Yuk. Jamane, jamane, jamane tenan. Wong rapi oleh perawan. Prawani yen wengi nangis wae. Amare kawati karo mangungi. Jarap dadi. Ho ah ho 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 ho. Yo. Digembleng. Digembleng, Mas. Waduh layangan. Ya. Yo. La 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 la. Ara ara. Der der der. Kae pulo. Walasangane Pancawarta polasane. Dadan kayemu Walayangane Pancawarana Welasane Bacet lan bacike Bahaku kumun Kaya kuku lan satelit saku terno kolan kinjen Kae motore ngapur geger jalan sebrani aja nyangkut. nyangkut bareng wae dimen awet ora padha benake. Oh ya. Hop. Candak tali gocine tuang. Heya. Oh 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 oh. Hop hop hop. Yo, bablas. Yo, Hop. Ya. Hey ya. Hey oh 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 hey oh. Hop. yo. Kontur, kontur. Ayo. Kondor Eh, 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 eh. Sering.
La. Memang bandit. Kontur, hei! Anake wong tani omahe nang pinggir kali tansah wira-wiri goleki seneng ing ati. Anake wong tani omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa Korea ikut deyo. Aja kesenggono kita sayang kemboko. Anake wong Jawa seni ikut deyo. Hup, jos. Ya ha ơi, gue ya cereng. Yo. Yo, bariki aku. Yo. Hup. Yo. Ya ha ơi. Buak. Ayo, buak. Lo. He o. Yo. Tas. Oh ya. La. He ya. Yo. Ya, karo ngunjuk wedang ya, Mbah. Boten ngersake mangu tah, Mbah. Aku wis apal mangu lho, Mbah. Sik kancane arek Bali, Mbah. Ya, kali yo.
Yuk. lilan nono pamit mesti kula yen didodone enggal atuk sulit wong sing bisa ladeni silate pancen apa jroning ati ninggalika wong sing tak tresnani terus pundi yen kawula sak terma nglampahi Om semene atur puji karya raharjo sapungkure aja lali asre kirim warta Iman benjang tiko Nggih. Hei, ya, kondur. Sirep-sirep kang hambabar gandanyong mangambar-ambar cumi bakar Apa liyane kuwi? mematut. Ayo yo as he oh he oh ae ya oh hello Nuwun sewu Pak Dunggo, Bapak Edi, kawula Sumantaka jumeneng nyuwun ngapunten. Bapak Serono Patudun ya. Dek zaman berjuang. Dek zaman berjuang terkelingan anak lanang pun kumbal kampung.
yen mendung tak sili samping gunung oh naik suwung yo bacotke syukur bisa Sokar bisa nyawa gunung desa dadi rejo modal kandul ora ilang kote padha lara lopo sura yuda wada hoa hoa he oh he oh he Aja ngono Mas. Sokor bisa nyawa gunung desa dadi raja Saripen magister psikologi, yo. Ayo, Saripan senyum dulu dong. Au Takara. Umat Soliwa Salim Allah Sayyidina wa maulana La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
wa maulana Muhammadin ada dama fil bila hisolata la imata bidawabil mulhilati ada nama fil milah bisolata la imata bidawabi mulhilati. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yai, salam. Salam belum tidur.
Sembuh ya sembuh. Kondur. Hari ini yang diboyong Nurli. Kan sa RT aku. Luangkong.